Sugeng dalu, selamat malam Sakomet, Cak Rendro. Selamat malam Sugeng dalu Mas Didi. Wah, luar biasa. Ketemu lagi. Sing dalu boten panggih panjenengan. Iya. Dalu punika saged silaturahmi wonten Pelemahan Lor nggih. Pelemahan Lor. Sembah kasuwun ingkang sepisan kula aturaken kagem Bapak kula. Sapa? Panjenenganipun Haji Buat Santoso. Pak Santoso. Juragane bis. Kaping kalihipun kula aturaken salam takdim kula katur panjenenganipun Bapak Panitia, Bapak Lasyono, sedaya warga masyarakat Pelemahan Lor. Mugi-mugi dipun maringi panjang yuswa sehat walafiat. Malam yang spektakuler dalu punika. Spektakuler ya. Wayang kulit disumeti mercon. Wah, tenang kok biaya gini sembodo. Acaranya apa iki bengi iki met final Piala Dunia. Awal dhewe ngenteni final Piala Dunia. Oke, bengi iki piye kene nekake wayangan sing mrene kaya ngene iki acarane apa kok kaitane karo Piala Dunia gitu. Iki tak kaya rono-rono wis karang wayangan kok. Lho, maksudnya acarane iki apa? Digawe apa sunatan apa nikahan? Resi dusun. Lah kowe kok ngerti lah kok muni kowe iki nek acarane. Ya nek tegese nek Piala Dunia rasa dipikir, nak engko iki tetep pada Prancis, ya Pak ya. Kowe iki jane mudeng bal apa ora? Kowe paling piye dhuwur? Tak wis ngerti, Prancis wis kalah ya, Met. Nah, iki kok finale Arab kali Belanda. Apa kuwi? Apa kuwi? Arab Belanda. Arab kalau mulai dhisik. Iki Spanyol karo Argentina. Aku ini kok ya pas wae goro-goro ya. Goro-goro. Ini iki proyektor dasar goro-goro nonton layar lebar iki bal-balan. Kok bal-balan rampung mancik wayangan meneh. Pripun? Pripun Bu cocok mboten? Nek saged kolaborasi. Piye? Dadi kelire wayang ning dipun nonton bal. Lah ya mau kuwi. Dadi ora wayang bal-balan mulai wayange mandek sik. Digenti bal-balan. Bari bal-balane rampung wayang dagelane. Ngoten nggih Bu nggih. Setuju to? Suara rakyat adalah suara Tuhan, Mek. Kudu dituruti paling enggak itu dadi kok rampunge wayangan iki paling enggak jam 11 ngoten nggih. Iki wis liwat. 11 awan iki lho. Rasawan kuwi dhewe ae kene wegah kok. Kok wegah ora? Aku ora tak pikir kok Ora nyenengne karo panitia. aku Spanyol menang ya terus gak pada seneng. Jago kula kan Argentina. Lah bojo kula iki Spanyol. Kaitane apa karo kudune Mergo Spanyol ki ana maratuaku. sapa? Lamin iki maratuaku. Oh, aku Yamal Sampai aku kok ngetokne nek aku seneng Argentina, aku turu jogo. Mula timbangane aku mikir aku turu jero apa jogo, kok aku gak mlih. Ngono. Lah ning di Karaoke. kuwi ora kena kanggo conto nek iso ki rukun kaya biahe kene Grapyak Semanak Sembodo. Panitia awake dhewe teko langsung ditokne apa-apa lho, Mek. Wah, lah opo kok metu Kabeh dah iya wah. Kopi yo enek. kopi. Piye rasane, Mek? Pahit. Lali ra kaya gula no. Ayo kenapa wong senengan kuwi. Dhewe nek pahit kepol gigi yo apik, wis kamu dhuwur kok. Kena gula. Kena gula iki gampang ilangi. Olahraga. Mboten Kopi obat. sanes. Terapi. Disirami banyu mesti ilang. Karek kenekku ning ndi, Mek? Nek nang sikil mbok sirami banyu sikil gula ilang, Mek. Iki piye? Kena gula kok kira kepok karo gula ya. Lah yo iki kok diabetes. Kok diabetes, kok diabetes. Alemahan Lor, yo Mas. Ini dusun nggih Pak ya? Dusun. Dusun yang luar biasa iso wayangan lho. Lah sebabnya apa dusun kok iso nanggap wayangan? Ayo mergo Ora. Donature kuat iki nek trimo iki ditanggapne iki 5 tahun lho jek kuat iki nek Pak Kaji Santoso duwite kadung akeh kok Nek. berarti pun tetangga Pak Kaji Santoso. Wis kaya aku dhewe to Nek. Sing pundi sing bisa jane. Aku iki kok karo Pak Haji Buat Santoso kok ya ora ngerti to. Nggih. Kowe ngerti apa ora? Halo Bapak Haji buat apa susah? Buat apa? Kowe iki juragan bis yo operasi daleme pirang-pirang kene lho mek ora dingeni. Wis bisa ning perapatan kono ya ana mahkota lho iki bisa kagungane Pak Santoso. Berarti pun apa? Aku yo wis biasa to karo Pak Haji Santoso. Sing pundi Pak Haji. Wah, saya kenal nek amal. Sing berarti aneh. Sing kabeh berarti aneh. Panitia biru berarti kok iku panitia to Mek tak kira men santunan anak yatim. Ya, Oh panitia ya. Pak, lah iku kowe ngerti kira. Halo, kene sing ditelepon
Aku ditelepon. Tanggalan macam kono. Langsung buat tombol. Langsung. Iki nak itu wis petang tahun yang lalu kok. Mosok Pak. Iki duwe ora petang iki. Nasibku piye kok duit ora enek? Wis lunas kok kowe. Lho lah aku piye mek? Aku ndoro wadon lho. Lah ngapa aku mikir keluarga aku ora wis bingung mikir kowe. Pak Haji Santoso piye ning kuwi? Lah. Cek Mas, leres. Dudu mek iki kanane. Kanane iki Pak Babin sampe Pak Polisi. Lah iki lek kanane mare. Dudu mek. Mosok kanane nek kuwi nganggo jaket kuwi mek. Mboten pun ngeten sing Pak Haji Santoso ngaku. Malah mau perintah. Kowe barang Pak Haji Santoso iki Menika kuwi sing dalu Pak. Sampai suwun Pak Haji Santoso. Kalau dan saya Bapak kamu saya. Priyayi nek sembodo ya ngono kuwi, tidak banyak bicara tapi banyak harta dan kerja. Ini yang patut kita contoh awake dhewe iki. Mula ditungakno masyarakat pelemahan lor menika lore aja dewa-dewa ben menekankan lho. Kuwi ndongakno ya kelemahan lor aja sampai kidul men. Itu sampai wong nanggap dhewe. Itu lek sampai kidul. Sampai ditutane karo dhewe. Kono dinane sok bener. Sokane karo dhewe. Sampai awakmu lakone dhewe ya. Tuh Bang. Nah, kula yen ramen-ramen mesti teko. Enten sore ya teko. Ya nek kerok bareng ya ngorok. Kula ini kaper dadi. Ya iki ditungakne muga-muga piyai pelemahan kene gitu. Ya pelemahan lor kene. Itu muni lor. Iya soalnya nek iki. Iya. Pelemahan lor. Mugi-mugi sedaya kemawon dados tiyang sugih halo Ma. Amin. Sugih halo Ma. Amin. Sik semangat Bu, sugih. Yo ora dongane kok sugih muga-muga tak dongane anake dadan sing pinter nggih Bu nggih. Pinter nggih. Pinter tok Pak Haji ini apa tuku bis lho apa? Yo sing penting sugih, gitu lagi. Iya. Sugih no. Lah kok dapurmu tekan kene nek gak kok bayaran, apa iso tekan kene? Lho, sing iso bayar iki wong sugih. Tapi setidaknya kan pinter, nek ora pinter kowe nyapa dadak sugih iki. Lah napa? Kudu manungsa iki kudu duwe skill, kepinteran, kecerdasan, SDM diperlukan. Lah kowe ora mulai iki skill tenan. Iki skill kiwo. Sampai ngejak dagelan pojok iki Mas. Sing apik pojok ngene iki. Ngene iki lho. Pojok iki bolon ndi? Aku bolon tik. Pancen iki omong karo TB iki angel lho Mas. TB Mas. Kulinamu kula nek selalu blank. Tapi nek lali wedok karo gundul. Ya omongnya karo cah Jonegoro iki angel. Setidaknya iki nek duwe anak sing pinter cerdas kuwi idamane wong tua ya men ya. Piye anak sugih ya malah wong tua bangga. Pinter nggih Bu nggih. Sugih halo Pak. Amin. Berarti penting sugih. Ajen kono kowe balane Pak Haji. Jadi wong pelemahan lor kene iki luwih penting sugih dibanding pinter ya. Nggih lho, sing Datane jelas. Kita tekane sampean ning sor pelem ya Ki ya. Sampean balaku nggih. Alah kula kok rayu. Sampean tak dongane anake pinter amin Allahumma. Sampean muni amin ngono lho. Amun kok peksa lho. Iki kok kene mek tak omongi ya nek duwe anakku pinter. Bocah pinter. Sok nek gede dadi dokter. Lho. Dadi anak iki nek pinter dadi dokter. Apa kabeh dokter pinter? Pinter to mek sekolahane suwe lho, nek kecerdasane lho. Lah nek pinternya apa aku baca nang bojoku ditakoni. Takoki piye? Ini kenapa? Anak pinter mesti ya ngerti to langsung suntik ngono ae. Berarti gak kabeh dokter pinter. Maksudnya dokter ditakoni pinter iki keluwane bojoku sing dirasane apa? Ya mbah aku ora perlu rasane. Ojak periksa ya gak periksakno. Lah kowe ketok kok keluargane dokter gitu. Ya ora maksudnya iki tak takoni piye? Dokter umum karo dokter kewan pinter ndi? Ya pinter dokter umum to men. Lah lagi ngene salah. Dokter umum iki kudu ngerti penyakit strategi piye cara pengobatan. Obat ini pasti apa? Kowe iki kakek ngomong ning kliwat. Lah nek kowe piye? Ya pinter dokter kewan, Bos. Lah kok pinter dokter kewan? Dokter umum kae teko dadak ditakoni. Kayak napa, Mbah? Kayak napa, Dik? Napa dijelasake? Iya. Dokter kewan yang ora kok. Lah piye? Lah kok tau ngerti kok. Sapi diperiksa ora apa, Pi. Lah ngono piye, Pi?
Terus kira apa dia terus? Ini dokter kan langsung teko suntik. Gitu Pak ya? Nah, Oh iya, nek cara jujur-jujuran iki malah jujur anu ya dokter Sakti ya dokter kewan ya. iya. Soalnya dokter menungso nek dokter umum iki iso berskandal karo pasien. Bisa berskandal, salah satu aku dhewe skandal Karo pasienmu. aku dokter minta anteng ini. Lagi apa? Lah aku bojone resmi lho. Lah ini siapa ya suaminya? Tunggu di luar ngono iki. Ini bayangkan kok. Aku bojone sak lho. Kok kon ngenteni jogo? Lah bareng jero tak diabani dokter iki. Dokter muni piye? Kowe akane bojomu. Bojomu kan ngatini. Nanti enggak takut iki. Sapa bojomu iki kok? Vanessa Angel. Wis mate lho nek. Nek. Jadi bojomu iki sing kuwi. Jadi masalah Vanessa. Mbak Angel. Lah ya ditakoni. Mbak Angel Ini suaminya? Iya. Tunggu di luar. Aku lagi tersinggung kok. Ini jodoh aku semua ada-ada. Nunggu pinggirnya kayak. Kok kerungu ibu. Dokter rotok gini gini aku kelas ya kon ibu. Terus ini. Kerungu iki aja boyo. Kerungu. dokter muni piye? Ludak seks iki opo ya aku. Ini bojoku silakan tengkurap ya. Aku tuh mak teratas tuh. Urung kok mengkurap aku. Aku bojone urung tau mengkurap. Urung rena-rena lah. Harusnya remaja ya wis tau tik ya meko. Kaplak iki mau lanjut iki kono karo nggonku beda. Kowe bojomu kan mengkurang. Enggak sakit ta, Bu? Ngono. Wis kesuwe tak dobrak degel. Parah nduk saduk. Lah piye? Ya bojoku lah kok remi tuh karo dokter. Kuwi jenenge kowe iki apa iki bojo sing ora bertanggung jawab diperiksa supayane penyakite ben luwih tenang doktere ora mbok jak apa. Enggak, lah wong periksa ya tukaran karo dokter ya lho. Ora tukaran karo ya perkara matematika to. Dokter bos tukaran. Nggih to. Dokter gigi kula lek nyaplok untu. Periksa untu. Gue teng kantor polisi perkara periksane untu iki. Lho, gara-gara ini ku dokter piye? Kudune nyopot untu niku lak 100. Lah kula kok ditarik 1 juta. Ayo diskriminasi to ngono kuwi. Apa-apa? Diskriminalisasi. Iya. Diskriminasi to. Kok iso ditarik 1 juta lho? Lah kula kan ngantri. Kula nomor tunggal. Iya. Lah sing ngantri 10 tasik 9 to tentu. Kula dijabut. Waduh. Wah, Pak. Lebaran krungu sambat kula niku sing 9 melayu. Sing sore melayu. Melayu berapa dong? 1 juta. Lah kok akeh men. Lah sing 9 kan melayu mijori. Wah, aku geger aku. Langsung. Kok periksa dadak padu karo dokter. Wis duit 1 juta ya nggo nyoplok untu. Aku saiki wis patran lah untu akeh nggo apa aku yo. Yo, Tapi tanpa bikin kepetik ya. apa sing penting iki kaya piye kene iki didongakne dalam acara bersih dusun. Sun Iki eling karo bibit kawit Mbah sing Mbah Reksa ngawiti desa Kelemahan Lor kene Mas. Betul. Iki apa iki menehi contoh menehi tulodo kanggo anak turun sing awake dhewe sok ben ngerti budaya. Iya. Ana Mbak Cani. Nyun sewu Pak Didi, nyun sewu Pak Haji, ugi para rawuh sedaya niki nek boten teng Pelemahan Lor boten kula buka. Lho masalahnya apa? Asline bersih dusun, bersih desa niku rak pentinge ngresiki ora trimo njaba ning jero Ya lahir ya. ya lahir ya batine ngono. Mongso kalau awake dhewe urip nang gone masyarakat iki kadang-kadang lali sapa men? tingkah lakune awake dhewe kadang nyakiti wong liya ning awake dhewe ra kres. Lah kuwi sing penting Pak. Niki kula mangke contoh mawon. Contoh piye? Misale kula bareng kula kok sugih iki ra iso tuku ali-ali emas gelang emas kuwabe tak tuku tak gawe. Monggo wong liya kamangka tuku siji wae ra iso. Nek ngerti awake dhewe sing kaya ngono kira-kira piye? Ya perasaane lho. Ya Allah, menungso. lah kuwi sing angel dilakoni. Awake dhewe iso yo tuku siji wae pantese piye, dadi wong liya gak